Oh.
diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk umatnya, ya toh. Gimana toh, Mbak? Langki toh. Nek nek mau muni ning tengah kabeh ben ruh dene pinggir. Lah ngono. Aku ora wani ngene, Mbak. Bapak lurah mengkilap lek badhe. Ora ngono ngono pinggir, yo. Lah ngono. Ora. Ya Allah. Nggih nyuwun sewu, Mbak. Das mare opo tau goreng. Ini ngene ditali Gusti Allah. Ya. Iya, ngono kok mesti suwine aku lho kok. Iso. Waduh ya mantap bareng rene. Kok kowe mbokmu lairne metune reganmu lurus to? Lurus. Lah aku budal wedone tukang cukure. Kegaro. Ora, ngene iki ayo iki. Pe Pakde. Wes. Wes ora nanggap. Pe Pakde. Ya ya dikit digayeng nek kok ya nyawu. Enggak, bener ya? Iya, iya. Oke. Heh, Mbak. Ojo suwi-suwi ngene ndake ora nek saweran. Masalah saweran iki dipikir sing lungo ae. Mbak lurah kes lepas tangan nyapo dek kode. Bojone tangane kelepas akhire nyel ndelok HP. Ayo. Wong wedok iki sing sejati wong setia. Sing gemati.
wong loro atine dadi siji. Iya. Sing kepapat mlaku bareng. Iya. Oh iya bener kowe. Lah kok awak duwe duit? Lah kaya rada karo bang kae. Alah kok. Lah wong kowe apa setia? Ora setia. Lah mang nyapa kowe nek ana mak nyawir njawi ni Rosi. Coba nek kowe peh ora roh aku terus njawi njawi Rosi. Wong lanang menang milih. Aku yang menang nolak. Ini. Wes sembuh nek sono anu. Iya toh. Nek kaya wong wedok ngono kowe iki wis aja di aja ditenangi aja di terus-terus. Terus. Ya wis sing wis ya wis ngono lho. Nek ngono kuwi ora kena njaluk omah-omah. Tak omongi kae sendiri. Lah aku ora karep aku ora pas sambing. Lah tak omongi lah. Lah. Lah tak omongi. Dalem. Kowe iki aja karo wong iki. Aku karo Mas gak pek Mas sambing ae. Aku yo gelem. Aku karo Mas sambing ya. Mbak, iki gelem karo aku. Tak omongi ora ya ora. Lah ora lah. Pacaran karo kambing. Bengi-bengi banyak. Ya apa? Lah kacamata nabi kan. Kopral-kopral ya tak nggih sapa. Tak nggih sugihe kayane adewe. Lah aku ambek aku Senin Kamis. Terus, lha bos aku njaluk jamu, kowe teko kene nyampo rating etek. Saiki wong wedok iki ngomongane ora perjuangane iki. Lah terus apa enggak? Wong wedok ayu iki tanggone iki. Ora, Mas. Kantong. Kantong. Hilang siji lho. Lah, lha iki Mas. Iya, katanya ini jangan salah persepsi. Iya toh, beh lapo ini ya duit-duit ya ora, bagus pun ya ora. Nah terus wengnya nyapa kok ini kok rating etek. Orang tau lu dong matanya ketempelan godok. Aku mas jawi ya pak. Mana gue? Dewi ini ngomongin apa? Sumpah. Heh? Tapi gue ini nanti ngopi arang-arang ya. Sopo? Ini harus arang itu. Kan ngomongin yang aku ngono kok iso. Bocomu semangatku. Ora Mas, pokoknya aku ora. Tetep setia karo aku ya. Baik tetep lock kiwi 3000. Wah, lha kok malah kiki ora ngerti. Malah gue pacar dasar pentol. Antik.
Yo kabeh iki nek sejatine omah-omah iki digoleki apa to? Ayem tentrem keharmonisan iki kudu tetep dijaga. Ayem apa winane tetangga iki setruk kok ngono kuwi. Lha paling ndak aku iki nek ngene iki ben iso tak ajak jalan-jalan. Ben sehat lah nek moso ngene. Ngene dhewe lho. Kancane. Heh? Kayak aku di utang nih paling apa ya nek iso mesti jalan-jalan dari ben sehat ayem karo crito malah kipi nyapa gak sini pek ngecang iseng malah yo gak kopra otomatis ya manganmu iki dik lah nek aku yo bangga paling enggak ning Ponorogo mampirku gacoan oh ya mi setan kuwi wis mesti ya dik ya. Paling nak iki apa bu? Ekonomi semakin lemah, mari kita makan lemah. Kok ngono ngejar harmonis. Ayo. Dina lho, belas lagi dhewe dhuwit. Lah kowe kira lah kae iso iso kemari ki apa? Ana bareng kok dipone. Lah kok entek. Iki cerita berarti mbok kaya mas kambing. Oh, nah, dari 500 saya sak juta entekno sedina. Lah ngono kuwi. Mas kambing ngono ben. Piye jare? Mas nggih, mas nggih. Lah wis jane ana wong dawa duit aku sak en. Nyapa kuwi? Lagi utang. Meneng ora nek kaya ngono kuwi aja kok bangga-banggane. Mbing. Dadi kowe dhewe iki nyilih sak juta nang aku kuwi kok nggih ngewahi malah iki, Mbing. Sak juta 500 dirumah kok weh nih. Lah saiki nganti traktor son kado kae iki. Yo ora apa-apa. Yo ora apa-apa. Kok nek mas kambing wis entek genti masipan. Kok masipan entek gentine. Lah kambing iki kan ngomane kambing. Heeh. Wis dibas. Dibas iki. Eh, ya. Awi jane masakne kambing kok. Napa? Buang unson ki yo entek puluhan juta lho. Tapi ora tau tanggapan. Tanggapan. Lah kangge pisan gor getek berkeliling lutuk kae kok. Mesane aku jane ngene iki. Eh, ayo. Ayo bae. Aku. Oke. Thank you.
Kowe iki prayoro lho, Kang. Iki lak wis masa lalu itu. Mantanku. Kamu boleh mengingat yang hal dulu tapi tidak boleh menariknya kembali. Lah iya tanya apa kowe? Saiki geni tak tarike. Padremu yo ngono kuwi kok. Kowe iki ra yero kira masa laluku. Lah iya lho Mas, sampean ku lho. Wis genah karo aku kaya ngopo anakmu wis gedhe gak mbok openi. Malah karo wedokan liya. Lah samu ngono kuwi piye? Ora kok ngene lho maksudku. Eh, waladen ngono kuwi. Ora wani, Pak. Ora wani. Lah waladen apa Mas? Males nek kowe dhewe ya kok iso. Padha wae kok iso. Oh.
ikut terusnya lagu-lagu campur sari bersama 6 Jatian. Thank you.
Mas Gigi. Tepat jam 5 harus dihentikan. Kalau memang masih ada lagu Tombo Ati monggo. Tukang salon nyuwun Tombo Ati. Nggih, dak Tombo Ati ge wis ya lur ya. Nggih, siap komandan. Ilahi ilah.